Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sagunging dumadi rahayu. Rahayu. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kita haturkan kehadirat Allah yang Maha Kuasa, yang telah memberikan rahmat, telah memberikan kekuatan kepada kita sehingga kita pada siang hari ini bisa berkumpul bersama Pak Detoko di Alas Kedu Wonogiri. Sholawat serta salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang telah membawa kita dari alam kegelapan menuju ke alam terang benderang ini. Pada kesempatan siang hari ini kita akan berbincang-bincang santai ya Pak Di. Ya. Nanti akan mendengarkan juga wejangan dari Pak Detoko dan kita yang hadir di sini juga akan menceritakan pengalaman-pengalaman spiritual kita. Ngoten ya Pak Di. Ya. Monggo Pak Di, waktu dan tempat saya persilahkan Pak Di. Rahayu kabeh ya. Rahayu Pak De. Ngastunipun. Adik-adik babakan cerita pengalaman saiki donyane lagi bingung ya. Nggih, terus Pak De. Pengalamane ya bingung lah. Nggih. Urune bingung, urune bingung lah. Leres Pak De. Apa meneh nek dihubungke karo babakan kekoipian ya. Wong gawe nyoto digawe bingung ya. Nggih Pak De. Diyakini ning apa nek kalane aku bareng wejangan karo sliramu kabeh wis sing wong ora paham dadake kontroversi ya. Kontroversi. Kontroversi. Ya. Dadake kontroversi akhirnya kowe merusak ajaran murni lah ngono ta. Nggih Pak De. Ajaran murni sing kepiye ngono. Nah. Nek babakan cerita pengalaman wong ki dhe pengalaman dhewe-dhewe jejere dadi jamak lumrah menungso lah ngono ta. Iya Pak De. Terjemah di sini ya. Iya Pak De. Pada kesempatan kali ini itu keadaan dunia itu sudah membingungkan Pak De. Ya. Nah, jadi semua serba bingung. Lah di sini kita sedang belajar bertariqah. Gurunya bingung, salingnya juga bingung ya Pak De. Ya. Nah, lah ada di sini yang gaib itu nyata ya Pak De. Ya. Gaib nyata, tapi kok apa yang disampaikan itu menjadi kontroversi untuk orang-orang pada umumnya Pak De. Ya. Nah, lah yang menjadi kontroversi ini yang membuat kemurnian menjadi tidak murni lagi Pak De. Ajaran yang murni karena terjadi kontroversi di kalangan masyarakat umum sehingga ajaran itu menjadi tidak murni lagi Pak De. Ngoten. Ya. Ada kasih murni kenapa? Gua nek ngajarake ketauhidan, ngajak manempah karo Gustine. Wilayah murni kejajane. Nggih. Coba yen aku ki ngajak sliramu kabeh ngejak ning barang Allah. Ngajak sliramu tumindak sing bangsane nglangkal babakan saring ngate aku omong ngono ta. Nggih.
Ada fakta nih seliramu melaku sebenarnya sebenarnya aku ngajak kepiye. Saya Pak De. Itu saenan Pak De. Saenan Pak De manembatan Gusti ini Pak De. Gusti Pak De. Ngono ta. Nggih. Babakan kok iki toko iki kok kaya ngono ya. Ibarate kok ajarane kuwi ora murni, kaya kuwi sing melang kasarane jeneng ngono ta. Nggih Pak De. Seliramu kabeh iki sejatine saka barang gaib besok bakal bali neng Gaib. banget ta. Nggih. Coba sing jenenge moyo ki manggone ning endi? Wah, kok Pak De mboten ngertos. Gaib ta. Nggih. Mbak demak gundulmu kuwi ya. Gundul. Kok demak tutukmu kuwi ya. Tutuk. Ora ngono ta. Nggih. Kabeh lah anggota badan ta. Nggih. Jenenge lah gaib ta. Gaib Pak De. Ora beda karo sesembahane dhewe. Allah Subhanahu wa taala kuwi wujude ya. Gaib. Disimbolake aksara nek alif Lam. Lam. lam ada ta. Nggih. Coba ya. Lah di sini yang dimaksud ajaran murni itu ya yang bagaimana ajaran murni, ajaran tauhid itu yang mengajak untuk menyembah kepada Allah yang Maha Kuasa. Jadi apa yang disampaikan Pak De Togo ini merupakan ajaran yang murni karena Pak De Togo ini mengajak menyembah kepada yang Maha Kuasa, mengajak kita untuk berbudi pekerti, berbuat kebajikan, ngaten ya Pak De. Nah, kita sebagai manusia itu asalnya gaib, nanti juga akan kembali ke gaib lagi. Coba contohnya ini saya moyo, mana yang namanya ya di mana moyo itu? Moyo itu ya gaib. Kalau ditunjuk kepalanya ya itu kepala bukan moyo, tunjuk hidungnya ya itu hidung bukan moyo. Nah seperti itu Pak De. Nah, jadi kita itu gaib, nanti akan kembali ke gaib lagi. Masalah Pak De Togo kok ada yang bilang itu jin, lah itu masalah persepsi masing-masing ya Pak De. Yang penting mengajarkan ajaran murni bertauhid untuk menyembah kepada Allah yang Maha Kuasa dan berbudi pekerti luhur kepada alam semesta Pak De. Ya, intine mulai dino iki aku bali nek kotok aku cara Jawa ku ngono ya. Nggih. Ora kowe bel-bel wadah-wadahan ngono ya. Nggih. Dadi aku ya aku, ajaranku ya ajaranku, ajaran kapitayan ajaran para luhur wis waya digelar lah ngono ta. Nggih. Dadi wis wong Jawa pakame Jawa. Sing ora sarujuk ya aja melu. Cara ndelalae ketemu channel iki dilewati wae lah ketemu ya. Nggih. Nah sadon paten ya. Nggih. Kan sekaya Pak De. Ayo ngono kuwi terjemahke ya. Nggih. Jadi apa yang disampaikan Pak De Togo ini tadi, Pak De Togo bilang aku ya aku, ajaranku ya aku akan kembali kepada ajaran yang dulu ya Pak De, ajaran kapitayan. Sekarang Pak De Togo sudah tidak memakai wadah apapun, ngaten ya Pak De. Sekarang sudah saatnya ajaran kapitayan, ajaran Jawa untuk digelar lagi, ngaten Pak De. Karena apa? Karena manusia zaman sekarang sudah banyak yang tidak mempunyai budi pekerti luhur, ngaten Pak De. Ya. Tadi mulai saiki sliramu kabeh ora tak murid ya. Iya. Kalian ya angkat murid ya. Ponakan Pak De. Ponakan. Nggih. Iya, kirane istilah guru karo murid ya. Nggih. Gurune ya nek aku dhewe, murid ya aku dhewe, lakuku ya lakuku dhewe. Ya sliramu kudu melu-melu ngono kuwi. Nggih. Sing penting dhewe nek pas cengkrama ngene ya. Nggih. Ngomongke babakan ketuhanan ngono ta. Nggih. Kalau sing lakoni ya mung kowe lakone dhewe-dhewe lah ngono ta. Nggih Pak De. Intine sereng ngono ya. Nggih. Ayo terserah kowe ya. Jadi seperti yang disampaikan Pak De Togo, kita tadi kembali ke ajaran kapitayan. Sekarang ini tidak ada guru dan murid ya Pak De. Nah, Pak De Togo tidak menganggap guru dan kita tidak dianggap sebagai murid. Jadi
nek menganggap seperti gurunya ya kita sendiri, muridnya ya kita sendiri gitu ya Pak De. Jadi apa yang disampaikan Pak De Tokoh itu memang benar, yang apa yang harus kita laksanakan, ajaran-ajaran Kapitayan yang saat ini harus sudah digelar kembali karena dunia sudah membingungkan, ngoten Pak De. Ya, inti ajaran Kapitayan ini ajaran budi, ya toh. Kapitayan ini kekuatannya yang pangeran. Duit toyo kekuatan piye carane urip iki nganggo toyone pangeran ta ngono ta. Nggih. Carane tumindak lelakunan kuwi yo nganggo toyone pangeran supaya ora kesasar. Ya wadene enek kok mlaku kok isa kesasar susul kuwi pancen lagi diuji iki penggemblengan pendewasaan. Karena sempurnane wong tumindak apik kuwi mesti barang sing Allah. Wong tumindak bener mergo nglakoni Elek. Allah. lah wong diarani bener nglakoni salah wis durung ngono ya dah. Nggih. Kasarane nak ngono kuwi dah. Jemake kaya. Inti daripada ajaran Kapitayan ini adalah ajaran budi, di mana ajaran budi ini itu akan berpijak pada doyo apa ya? Daya kekuatan yang maha kuasa Pak De. Jadi apa yang kita lakukan itu berdasarkan daya kekuatan yang maha kuasa. Toh kalau ada yang kita lakukan kita itu menyimpang, itu sebagai cobaan ujian bagi kita Pak De. Karena apa? Karena manusia dalam bertindak di kehidupan sehari-hari ini ada yang benar, ada yang salah ya Pak De. Kalau kita diuji, karena kalau kita melenceng itu berarti salah. Kita diuji adanya benar itu karena adanya salah, ngoten Pak De. Ya. Tadi tak tegesi meneh ya. Nggih. Kabeh kuwi mudah wae takarti. Sapa bakal natur bakal Mundur. bali dengan dhewe-dhewe wis rasa padha nyalahke. Ayo padha nonton tekalakone dhewe lah ngono ta. Nggih. Dadi paling baku ki bali ning pribadine dhewe. Karena apa ning jero batine iki ana Gusti Sing Maha ngerteni ya ta. Nalikane adeke mlaku bener apa salah kuwi janjane ya wis ana sing ngandani ning sajero telenge batin lah ngono ta. Nalikane ora jujur ya ana sing ngandani. Ayo ngono kuwi ta. Nggih Pak De. Jadi kita ini sebenarnya ngunduh waing pakarti, yaitu memetik hasil budi pekerti kita ya Pak De. Barang siapa yang menanam itu nanti pasti akan memetik hasilnya, ngoten ya Pak De. Tergantung apa yang kita tanam itu hasilnya kita petik. Kalau kita menanam baik, memetik yang baik; menanam buruk, memetik yang buruk. Jadi kita sekarang ini tidak usah saling menyalahkan. Fokusnya kita berfokus pada diri pribadi kita sendiri Pak De. Bagaimana kita bertingkah laku, berbudi pekerti, luhur terhadap sesamanya gitu Pak De. Toh kalau itu kita itu nanti akan bertindak hal yang tidak baik, itu nanti dalam badan kita sudah ada yang ngiling ya Pak De, yang mengingatkan seperti itu Pak De. Maka dari itu sekali lagi saya pertegaskan, tidak usah saling menyalahkan. Kita fokus dalam laku pribadi untuk menegakkan budi pekerti luhur itu tadi Pak De. Ya, tadi ajaran Kapitayan Kemurnian ini diawali saka sing kula wentah dhewe ya kuwi ibu bapak dhewe nalika ngajarake babagan ngadepi urip lan panguripan. Ditambah wejangane para simbah-simbah dhewe sing ngenalake barang leluhur ya dhewe lha ngono ta. Barang kuwi lagi ketemu guru sing dudu tunggal getih ning guru sing ana jalur kengilmuane lha ngono ta. Lah kabeh ki mau sejatine kuwi dhewe pelengkapannya purnane guru sing sejati ya iku pengalaman pribadi lha ngono ta. Lah akeh-akeh kuwi ora sadar Remangsane nek duwe guru wis ampuh tenan, wis ketok majak ngalim, wis jubahan, wis
sandangane apik kaya suci tanpa reken ngono ta. Nggih. Wis disungke-sungke disanjung-sanjung omongane mesti manti dikuku bareng dikandhani wong tuane dhewe ora sudi ngrungokke lah ngono ta. Nggih, Pak De. Carane ngono kuwi ya. Nggih. Balik niki, Pak. Bolak-balik ta. Nggih, larang Ane guru pengalaman kuwi sing paling berharap elingo jasane marang ibu lan bapakmu. Nggih. Rata-rata wong ki nek wis ketemu guru tohir kuwi mesti lali karo wong tuane. Kadang wong tuane jebejang jare guruku ngene. Nggih. Guruku ngono, ngono ta. Nggih. Oke, Maya. Nggih. Jadi ajaran Kapitayan ini dikenalkan yang pertama oleh kedua orang tua kita, Pak De. Lah dari kedua orang tua kita itu oleh mbah-mbah kita. Mbah itu kakek nenek moyang kita gitu, Pak De. Setelah itu baru ketemu guru yang tidak satu darah tapi jalur keilmuannya itu ada gitu, Pak De. Nah itu setelah itu baru kita itu nanti bisa dididik untuk ketemu guru batin kita, Pak De. Kalau kita mempunyai guru yang konon sudah berjubah, pakaiannya militan, lah kebanyakan hal seperti itu apa yang disampaikan oleh guru itu selalu dipegang, Pak De, sehingga melalaikan apa yang disampaikan oleh kedua orang tua. Kedudukan orang tua pun yang seharusnya dihormati malah kita mejang karena guru yang berjubah itu tadi, Pak De. Sehingga apa yang seharusnya dilakukan terhadap orang tua itu dilakukan oleh orang tersebut karena fanatiknya terhadap guru yang berjubah itu tadi, Pak De. Ngoten, Pak De. Makanya ya, ojo kapusan kesem ngono ya. Tadine dhewe berguru karena pengalamannya ojo kapusan karo sandangan. Ning tontonan gerak-gerik lakune gurumu wis ngajarake marang sliramu. Ojo mbok deleng karo sandangane lah ngono. Nggih. Jenenge sandangane lah penutup ya to. Nggih. Nek kan sliramu ra ngerti jeroane lah ngono to. Nggih. Sapa ngerti dibalik jubah gurumu ana andang-andangi ra ngerti to. Mboten. Ya mana ta? Ada tai lalatnya, Pak De. Ah, contohnya ngono kuwi. Cek dompet. Makanya kalau kita berguru itu jangan tertipu oleh casing, jangan tertipu oleh pakaian jubahnya, tapi lihatlah guru kita itu bagaimana dalam keseharian hidupnya, bagaimana tingkah lakunya, bagaimana tutur katanya. Kalau kita itu hanya tertipu oleh pakaiannya, itu nanti kita akan tertipu beneran. Siapa tahu di balik jubahnya itu ada tai lalatnya, nggak tahu ya, Pak De. Nah itu contoh yang sepele saja, belum contoh yang secara mendetail itu akan lebih berbahaya lagi. Apa yang kita tidak ketahui daripada guru yang kita itu tertipu oleh pakaiannya itu tadi, Pak De. Guru sing wajib dilani guru sing gawe caksanan, sing duwe welas asih marang muridé. Yalah. Dadi guru sing iso ngrampungake babagan permasalahane murid-muridé, rohanine murid-muridé. Dadi nek dadi guru ki aja gawe bingung lho ya. Gurune bingung, muridé tambah Bingung. lakune ya tambah Bingung. Ngono lah. Nggih. Makane saiki tak saranake ayo bali ning jati diri, mbok guru karo pengalamane dhewe-dhewe lah ngono ta. Nggih. Terjemahke ya. Jadi guru yang kita pakai, guru yang benar itu guru yang mempunyai kebijaksanaan, guru yang mempunyai welas asih atau pengasih dan penyayangnya, Pak De. Guru yang bisa memecahkan permasalahan-permasalahan muridnya, seperti itu. Dengan seperti itu, guru itu wajib kita taati, Pak De. Kita juga pas ataupun benar berguru orang-orang yang seperti itu. Jadi guru yang seperti itu wajib kita taati. Kita juga pas dalam mempelajari ilmu-ilmu yang disampaikan oleh guru itu. Tapi kalau guru yang tidak seperti itu ya banyak apa ya, Pak? Rasa kripote ngono wae. Oh ya. Tapi kalau guru yang tidak seperti yang saya sampaikan itu ya wajib untuk tidak diikuti. Ingatan ya, Pak De? Ayo. Senenge paling penting ora bijaksana welas asih kuwi mau. Nggih. Ya dah.
Nggih. Kan baline laku pribadi to. Nggih. Laku pribadi kuwi tanggung jawab ning awake. Nggih, Mbak. Nggih. Nggih, terus Pak De. Ape balik ning awake. Dhewe lah ngono. Berarti ya. Nggih. Jadi dari apa yang disampaikan Pak De ini kita wajibkan Pak De, wajib kembali kepada laku pribadi kita masing-masing Pak De. Dengan laku pribadi kita, kalau kita berbuat apa-apa itu nanti yang bertanggung jawab ya kita sendiri Pak De. Karena kita fokus pada laku pribadi ngoten Pak De. Makanya aku mau dadi gurumu, aku pengen dadi pakdemu supaya apa? Hubungan antara pakde karo ponakan kuwi harmonis. Nggih, terus Pak De. Musyawarah mencari solusi apa wae. Nggih Pak De. Aku dadi gurumu, kok seliramu karena aku malah ra duwe kewanen. Akhirnya engko meng pakde ngampet sak kelemu dhewe lah ngono ta. Nggih Pak De. Semakin ya. Makanya Pak De Togo ini tidak mau dianggap sebagai guru. Pak De maunya ya Pak De sebagai Pak De-nya dan kita-kita ini sebagai keponakannya. Kalau Pak De dengan keponakan itu kan hubungannya bisa harmonis, bisa santai. Toh kalau kita itu nanti ada permasalahan-permasalahan bisa dibicarakan, bisa didiskusikan dengan santai dengan Pak De-nya gitu ya Pak De. Ya. Makanya ayo balik ning kapitayan ya. Nggih. Ajaran budi diawali saka pribadi ini awake dhewe dhisik ya. Nggih. Ana dhewe mampu lagi sumrampah neng liyane lah ngono to. Nggih. Nek kira-kira ulang aku ki bener cek turut ya nggonen ya to. Nggih. Nek kira-kira aku ajarane wis ora bener ora turut tinggal lah ngono to. Nggih. Ngono kuwi terjemah ya. Nggih. Makanya marilah kita kembali kepada ajaran kapitayan, ajaran budi pekerti luhur. Budi pekerti luhur dimulai dari diri kita. Kalau diri kita sudah bisa, baru merambah atau meluas kepada yang lain. Lah, apa yang disampaikan Pak De Togo ini memang sudah baik Pak De karena mengajarkan budi pekerti luhur. Toh kalau nanti Pak De sudah mengajarkan hal-hal yang bersinggungan ataupun tidak baik untuk kita semua, ya tinggalkanlah gitu kan Pak De. Ya, makanya ya praktek kali neng tauhid ya. Nanti nalekane arep tumindak apa wae tetep eling Gustine. Ujian apa wae eling karo Gustine. Bali neng Gustine. Kaya kekuatan dhewe ya saka Gusti sing mbake Gustine. Ojo sampai pedot karo Gustine. Nalekane dhewe pindah budi pekerti yo tetep karo Gustine. Rekola ditopake ning barang ngono ya aja lali karo Gustine. Wong menungso kuwi ora sampurna titahe ya ta. Nggih. Karena menungso ki panggonane kesalahan ya ta. Nggih. Lah nek orang lakone kesalahan jenenge dodo mah Nungso. Sing orang lakone salah jenenge malaikat nang ngono ya. Nggih Pak De. Nggih. Ono kuwi terjemah ya. Nggih. Makanya kita kembali kepada tauhid. Kita kembali pada tauhid. Jadi apa yang kita lakukan itu juga kembali kepada Yang Maha Kuasa Pak De. Ya. Kalau kita mendapatkan cobaan, kita juga kembali kepada Yang Maha Kuasa karena semuanya itu yang menggerakkan Allah Yang Maha Kuasa Pak De. Ya. Toh kita sebagai manusia terkadang kita berbuat salah itu wajar sebagai manusia Pak De. Ya. Karena manusia itu juga tempat berbuat salah. Kalau tidak berbuat salah itu namanya malaikat Pak De. Ampun ngoten Pak De. Intine tak omongke ya. Aku pinangka dadi Pakde Togo ya ta. Tak buka seluas-luase sapa sing arep sering bareng arep dadi pas duluran. Tak tampa padha sering ora niat ngajari. Ayo padha-padha mudhare pribadine dhewe-dhewe golek dalan selamat ya. Nggih. Dibebaske ora ana biaya apa-apa, sing penting niat nang ngono ta. Nggih Pak De. Mana banyak terang deh. Nggih. Jadi Pak De Togo ini mengumumkan bagi siapa saja yang ingin sharing masalah ilmu ataupun laku, silahkan saja untuk datang, tidak akan dipungut apa-apa. Jadi sharing untuk menuju keselamatan gitu ya Pak De? Ya. Nggih, ngoten Pak De. Lah kuwi takone sedane kene iki wingi pirang dina ora turu tetamu terus. Kayak kowe pirang dina ora turu kae kok. Kok Kali dinten laku nggak? Rong dina ora turu to. nggih. Lah kudu ngurusi wong teko to.
Nggih. Sering laku toh. Nggih. Nah, ngono kuwi ya. Ana sing ditakoki ora kae Kamadi kae. Pengalamannya itu diceritake. Monggo. Silakan bertanya pakai bahasa Indonesia. Lah contohnya ini tadi seperti yang ada di sini, contohnya Kang Onto Bauko itu sudah berapa hari tidak tidur ya Kang Onto Bauko? Nah itu karena apa? Karena itu juga melayani orang-orang yang datang untuk sharing masalah keilmuan, masalah laku kepada Pak Di Togo. Ngoten ya Pak Di? Ya. Monggo silakan. Kalau ada yang bertanya kepada Pak D silakan. Monggo Kang Ahmadi. Tanggal Pak D tanya nih Pak D. Ya. Jadi kadang-kadang kita itu sudah paham dengan ajaran-ajaran Pak D, tapi secara perjalanan kita masih belum bisa menerima Pak D. Jadi menerima keadaan. Sudah paham ajarannya, tapi ketika prakteknya kita masih isip atau goyah Pak D, ribut Ya. Pak D. Kayak contoh sebenarnya kayak apa? Suatu contoh semua itu Allah, perbuatan Allah, masyarakat akan berbuat apa yang tidak bagus bagi kita itu kan hak Allah. Tapi kita sudah tahu konsepnya, tapi dalam kenyataannya hatiku itu masih goyah, kadang-kadang ingin balas dendam gitu Pak D. Aku ya, semarake ingkar karo jati dhewe ning yo nek kono ya. Nalikane dhewe mbiyen nandur babakan barang apik, nalikane kuwi yo ngunduh barang apik. Nyatane faktane nalikane sliramu dadi ustad kiai biyen pengikutan yo akeh to. Nggih. Lah kekelincire lah karo masalah sepele to. Nggih. Diajur kabeh to. Nggih. Lah kuwi nandhakake merga tinggal lakune sing kurang hati-hati ngono to. Makanya wejangane Rama Semar kae eling lan waspada kuwi bener-bener nyata lah ngono to. Nggih. Nek gandeng wis kedaden kaya mengkono kuwi, nek dandane memang kudune alon-alon ya to. Nggih. Carane piye? Ilang ana sifat babakan balas dendam, sliramu mengalir wae. Kuwi kabeh masyarakat sing ora seneng karo sliramu, dongakno selamat kabeh, sehat kabeh, murah rezekine. Lah kok kundu-kundumu bakal apik lah ngono to. Nggih. Terima kasih. Ini tadi ada pertanyaan dari Kang Ahmadi. Apa yang disampaikan Pak D itu konsepnya sudah paham semua Pak D, tapi kok dalam laku ada hal-hal yang bisa melenceng gitu Pak D. Ya. Nah Pak D tadi menjawab, nah apa yang kita lakukan, apa yang kita tanam itu nanti pasti kita juga akan memetik hasilnya Pak D. Kalau tanamannya baik akan memetik hasil yang baik, tanamannya tidak baik akan memetik hasil yang tidak baik juga. Kemungkinan ini Kang Ahmadi di masyarakat karena hal yang sepele sehingga Kang Ahmadi tergelincir Pak D. Tergelincir. Lah bagaimana cara untuk mendandani? Ya. Mendandani apa Bu? Perbaiki. Nah, bagaimana cara memperbaikinya ya Kang Ahmadi? Tidak usah dendam, hilangkanlah dendamnya, tapi doakan semua masyarakat itu baik semua, ayem tentrem dan lain sebagainya. Pokoknya doa-doa yang baik Pak D. Ya. Nah karena apa, dengan doa-doa yang baik terhadap masyarakat yang memusuhinya itu nanti akan membalik kepada Kang Ahmadi itu sendiri Pak D. Ya. Barang siapa menanam pasti mengetam gitu Pak D. Ayo, Oke. contohnya ngene ya. Kamu panas karo sliramu, sabdamu adem kowe ning aku. Contohnya ya. Kamu kok fitnah neng sliramu, dijawab mangko fitnahmu rasa sayangmu kanggo aku. Lah ngono ta? Oke. Nah, berarti aku pancen lagi dikon laku ning dalan pengoreksian diri lah ngono ta. Iya. Nah, contohnya ngono kuwi. Oke. Carane ana wong donga elek. Oh, kae Kamadi kae Ustad Rangenah, Ustad Bajingan, misalnya contohnya ya. Ditambah wae kanthi lekawa, ya dah. Iya. Alhamdulillah, Gusti
Gusti panjenengan maringake sifat kesabaran dhateng kula tampi jenengan lho. Kula dongake tiyang ingkang ngendika makaten nika wau enggak diparingi mantun. Nah ya, mari ngono ya. Mergane muni ngono ki penyakit ngono ya. Nggih. Hati. Ya dah. Nggih, Pakde. Ananging dongane kok wis apik, kok jedhe ngene wis bosen aku. Ah, jenengan ya. Nggih, Pakde. Leres. Diterima dhisik. Nggih, Pakde. Nah ini contohnya Kang Ahmadi, ada tetangganya yang panas terhadap Kang Ahmadi yang seorang ustadz. Lah nanti Kang Ahmadi sabdanya adem kowe tadi, jadi tetangganya yang panas tadi bisa adem Pakde. Kalau ada lagi tetangganya yang memfitnah itu, ya Kang Ahmadi bilang saja dengan dirinya sendiri, semoga dengan fitnahan itu merupakan rasa kasih sayang dia kepada Kang Ahmadi gitu Pakde. Nah adalah itu kalau toh Kang Ahmadi sudah seperti itu, kok masih ada, sudah semuanya sudah baik, sudah berdoa baik, kok masih ada masyarakat atau tetangga-tetangga yang tidak berkenan dengan Kang Ahmadi. Nah, Kang Ahmadi ya bilang ada ya Allah, aku terima semua yang terjadi ini. Semoga orang-orang yang memusuhiku, yang memfitnahku diberi kesadaran, ngoten Pakde. Ya contohnya ngono ya. Nggih. Lagi mau wis didem-dem, wis ditungane apik. Terus pirang-pirang minggu, tapi kok isih ngono wae, ngono ya. Ya disambi guyu dhisik lah ngono. Lah bareng guyu lagi ngetokake donga lah. Nggih. Jaman ben sabda. Sabda. Sapa pawongan nang ngendi papan kang gawe sedya ala marang aku. Nek ora sadar kowe ora bakal iso turu kelingan marang aku. Dadi. Lah kok nek ora iso turu kelingan ka mati terus stres to. Akhire golek tuh Yai, kok jenengane ngene kok terus pripun ora iso turu Yai. Dereng-dereng enggak kesalahan karena aku padahal enak to. Nggih. Nek kira-kira kowe enggak salah karena aku istighfar, selawat ya ngapura kalau salah. Aku ki makhluk Gusti Allah, tenan ya. Sing nyiptakne Gusti Allah, siramu sing nyiptakne Gusti Allah. Padha-padha ciptaane ngopo, ora aku ora ngono ta. Ngono kowe, ciptakane ya. Walaupun sudah berminggu-minggu, mungkin berbulan-bulan, Kang Ahmadi sudah berdoa, menyabda yang baik-baik, tapi kok masih ada, masih saja masyarakat atau orang-orang itu tidak berkenan terhadap Kang Ahmadi. Ya ditinggal ketawa dulu biar bahagia gitu ya Pakde. Nah setelah kita bahagia kita berdoa, atau kalau orang dulu itu menyabda Pakde. Nah sabdanya bagaimana? Sing sapa pawongan ning endi papan kang gawe sedya ala marang aku ora sadar, bakal ora bisa turu kelingan karo aku terus, ngoten Pakde. Lah nanti kalau orang yang tidak berkenan dengan Kang Ahmadi itu nanti tidak akan bisa tidur selamanya dan ingat terhadap Kang Ahmadi. Nah, sehingga nanti otomatis orang-orang itu akan menemui Kang Ahmadi. Nah, kenapa toh Kang kok panjenengan merimpeni saya terus, saya nggak bisa tidur, ingat panjenengan terus ya. Makanya kita sebagai titah ataupun ciptaan Tuhan, kita ya hidup rukun bersama-sama, jangan seperti itu yang sudah panjenengan lakukan seperti itu. Kita bertobat istighfar Pakde. Nah, setelah istighfar kita bersolawat bersama-sama gitu Pakde. Ayo, nanti tobat kebarangan ya. Nggih. Ahmadi yo ngakoni kesalahane, iya toh? Nggih. Lah, wong sing kira-kira sengite kemandel-mandel ya wis nyadari karo hujatane. Wong ini wis nyadari kesalahane jaluk ngapura. Sapa sing orang kaya ngapura kuwi jenenge ngumpul-ngumpule kuasane Gusti Allah ngono to. Nggih. Wong Gusti Allah pareng pangapura kok menungso ora pareng pangapura ngono to. Nggih. Nah, kuwi nek sesuk ora gelem pareng pangapura ming srek terus ngono ya. Nggih. Kuwi sesuk bakal wukuf karo sesrekane. Suatu saat iki bakalan ilmu kaweleh.
Nggih. Besok bakal diseriki liyane kendaraan to. Nggih, nggih. Terus pakai moyo. Terus nih. Intinya ini tadi tobat bersama-sama. Kang Ahmadi bertobat, menyadari apa yang sudah dilakukan, dan orang-orang yang menghujat Kang Ahmadi juga bertobat, menyadari apa yang sudah dihujatkan kepada Kang Ahmadi, Pak De. Nah, kalau Kang Ahmadi sudah meminta maaf kok, tapi kenapa kok tidak diberi maaf, itu sudah ngungkuli, melebihi kuasanya Tuhan, Pak De. Ya. Wong Tuhan ataupun Allah saja kalau dimintai ampun aja memberi ampunan, Pak De. Kita sebagai manusia kan kok seperti itu. Toh kalau ada orang yang tetap sengit terus terhadap Kang Ahmadi, itu nanti beliau itu akan ngunduh, akan menuai hasilnya dari kesengitan itu sendiri, Pak De. Nanti akan keweleh apa? Kembali. Nanti kesengitannya itu akan kembali pada mereka sendiri gitu, Pak. Ah. Tapi sapane wis cetok dorong Ahmadi. Nggih, Pak De. Ah, nek cetok dilakoni ya. Nggih. Ah, ngono lho. Dilakoni sabdane ngono maksudnya ya. Nggih. Nek yo selami yo kudu ngakoni satriya ya. Nggih. Nek salah yo ngaku salah. Ya ta? Wong paling bahasane dhewe bener nek iso kanjelang aku ora boleh salah ra ngono. Nggih. Terus Pak De. Nggih, Pak De. Ya kadang lagi wis gableh kalau gitu ra kedah. Ya saya dikir barang-barang ya. Nggih. Dikire Jawa, saya Jawa kaya. Nggih, Pak De. Iso tengir apa-apa ya. Nggih. Ya persiapan lo wis ngap enak. Nggih. Nggih. Ini tadi Pak De Togo bertanya kepada Kang Ahmadi, sudah paham belum? Kang Ahmadi bilang sudah paham. Apa yang disampaikan Pak De Togo tadi. Lah kalau sudah paham Pak De Togo perintah ya, kalau sudah paham dilaksanakan, terutama sabdanya tadi. Nah, karena ini tadi sudah ngomong ngalor ngidul, sudah bicara kesana kemari ya, sekarang zikir ya Pak De. Ya. Zikirnya ya zikir Jawa, karena sini orang Jawa ya zikirnya pakai zikir Jawa, ngoten Pak De. Ya. Sumangga Pak De. Aku mati kelawan Gusti Allah kang merepeng mati. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Aku mati kelawan Pendoro Nabi Muhammad. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Aku mati kelawan Abdul Khidir Umar Junaid Abadati. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Aku mati kelawan Sultan Kauliya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Aku mati kelawan leluhur kita sedaya saka bahan kami Hawa temurun saka mbah kita sedaya Mbah Kakung Putri. Mugi wong tua loro kita khusus ibu bapak kita. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Aku mati kelawan garwa putra kita kerabat kadang kita. Saka kandung lan saka kegawa saka pucuk ibu bapak para tua sakabehane pamiring. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Aku ketemu dumati kelawan sedaya para guru-guru sing ngajarake babagan ilmu ketauhidan marang sira kabeh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sakmet dumati kelawan para malaikat khususé malaikat kang ngreksa jiwa raga. Ya malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Aku itu mati kelawan makhluk alam semesta. Biarlah kejaba bisa isine khususé ya menungso kewan wit-witan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Syahadat kaping 3. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad.
La ilaha illallah. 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 Duh Gusti, Duh Gusti, pangreksa jiwa raga iki, pangreksa jiwa raga iki, reksa kang halus, reksa kang halus, reksa kang kasar, reksa kang kasar, kang reksa jiwa kula, kang reksa jiwa kula, sukma kula, roh kula, kula nyuwun diapura, kesalahan kula, dados manungsa, kang durung bisa, tata krama, kegujengan, budi pekerti kang luhur, kula nyuwun ngapura Gusti, awit kelalaian kula niki, kula menungsa, ming titah sawantah, kang gadahi salah, dateng paduka, kula nyuwun Gusti, astagfirullahaladzim, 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 subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, la haula wala quwata illa billah. Duh Gusti, kula nyuwun dipun suceni jiwa raga iki kanthi ngapura Gusti, lan mugia Gusti pangajab kula kanthi puja-puji kula, panjenengan paring pitulung kula, kanthi ngasmokake Gusti kang Maha Agung, kang duweni kekuatan, kapitayan dhateng kula. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Cokot semene ana merek kaya kampung ada bukan barang seliramu lan kabeh sing kurus aku sing nonton channel Kang Toko TV ya. Nggih. Aku jalan pangapura. Sami-sami Pak De, mohon pangapunten. Nah, cukup sekian jangan berserta zikir bersama Pak De Toko. Apabila Pak De Toko punya salah, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga wejangan-wejangan dari Pak De Toko ini bisa bermanfaat, bisa menjadi pencerahan untuk kita semua. Amin. Dan perlu diingat untuk semua saja yang condong ataupun setuju dengan wejangan-wejangan Pak De Toko di channel Kang Toko TV, silakan dinikmati, silakan dilakukan.
Dan bagi yang tidak cocok silahkan ditinggalkan saja, dilewati saja gitu ya Pak De. Cukup sekian, akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sagung ing dumadi rahayu. Rahayu. Zaman bingung, negara dadi wong bingung. Ora mau pengen wis golek untung, rakyat wis padha loncat lanjut. Saiki wayahe para dewa wis padha mindur, mindur ning alam tuwa sing wis tadi wis sopan santun mengke tekake para manungsa sing lagi hidup. Berdoa iki wis arep dilundung. Zaman bingung, negara dadi wong bingung. Para pemimpin wis golek untung, rakyat wis padha loncat lanjut. Para dewa sepakat arep gawe pepadang, ben alam dunya iso bali seimbang. Angkara murka wis wayahe padha timpang, akeh manungsa bakal tukang langgang.